wis nganti telok ketika nanging sliramu ora kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah gandeng liya liya Rambut jodoh malah kok plecani apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu nadyan apa jroning ati bukan yang salah seorang bahagia bila juga lagi angkat tinggi rupiah bukan lagi bono Agus Haryono bukan Toto Umajoro Bayang Kari Kemandan Saripin Iki
Katuraken wilujeng rawuh dumateng para tamu ingkang sampun mlebet wonten ing sasana bahagian wonten dalemipun Bapak Agus Haryono, Ibu Muplihatun. Siang kaliyan punika Bapak Agus Haryono netepi semirangan darmaning tiang asebah bayang kari Atmojo tepaten Salibit duniki Mas Bagus Dimas Alif Febriansyah kaliyan Mbak Riani ugi kanthi Ratu rawuhipun Katan Besan Sutresno Bapak Ari Tumiadi, Ibu Harni ingkang pitanem lenggah wonten ing Desa Kerajaan Desa Purworejo RT Setunggal RW Setunggal Kecamatan Mesuro Kabupaten Semarang. Wilujeng lelenggahan kanthi mirunggan dumateng para lenggah sedayanipun ugi wilujeng pepanggihan kaliyan kula sakonco DNR Music ingkang dipun pangarsani dening Roko Mas Pano mijil saking Laladan Keboan Suruh Kabupaten Semarang. Nggih samangke recananipun vokalisipun wonten 3 nika nembe rawuh kalih. Nggih atur panglipur